Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi jami'a wa nabiy wa sunna wa yasyadu sholihin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah lana futuhan arifin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adamu wujudil wali syarrun wa wujudul wali wa wujudul wali al-jair syarrun lakinnahu ahwanu syarraini. Qala Sayyidina Umar bin As, waliyun ghasum khairun min fitnatin tadum. Wa qala al-zulmu al-murattabu khairun min al-adli al-musayyab fama baluka bi'aksil amri fihima. Qala Sayyidina Tahir bin Hashim, ana ata'ajjabu awalan fi madhi Syekh Umar bin Makhramah lis-Sultani Badrin. Falamma haddatsatil fitan wat tajarri 'ala Allah araftu anna madhahu fi madhihi anna madhahu fi mahallihi. Niki nerangaken babagan wong niku kedah duwe pemimpin. Nggih, wong niku kedah duwe pemimpin. Minimal wong niku kedah duwe napa perkara wong sing dienggo panutan. Niki dipun ngendikakno ora anane pemimpin, ora anane pemimpin iku elek. Ora anane pemimpin iku elek. Tapi ana pemimpin sing elek iku yo elek. Paham nggih? Ora duwe pemimpin iku yo elek, duwe pemimpin sing elek yo elek. Zaman duwe pemimpin elek ya ora dipimpin elek, ora dipimpin elek. Barang duwe pemimpin korupsi ya senengane, berarti ya pemimpin sing elek. Tapi ana istilah akhafud dororen, buah simalakama, maju mundur kena. Tapi ora anane pemimpin ya iku luweh elek, senajan pemimpine elek. Kudu mau paham nggih. Jadi ana pemimpin elek iku ya elek, ora ana pemimpin ya elek. Tapi duwe pemimpin sing elek iku luwih apik timbang ora duwe pemimpin. Kula nate cerita menawi teng mriki napa jenengan emut napa mboten. Dadi ana wong telu, ana murid niku telung iji. Niki sadurunge diwisuda. Cara saiki napa diwisuda. Niku kalih gurune di cara ngono dikon apa matengno sik ngilmune. Cara basa Jawane wong kudu roh tapake Mbah. Tapake napa? Tapake kuntul mabur. Ya, ya Mbah ya. Wong kudu roh tapake kuntul. Lah golek ngono ndi kowe ora roh. Dadi maknane kudu roh sejatine kowe. Dadi ana murid telu iki karo gurune diwehi masalah. Cung, piye carane awakmu ndelok donya? Piye carane kefahamanmu ndelok donya? Kowe metu saka pondok kene berkelana mencari jati diri, buktekno kowe sampe paham apa sing dianggep donya. Jadi murid telu iki budal KKN cara saiki nggih, KKN. Ana murid sing siji piyambake iku ngamati donya. Ngamati donya, ya Allah, jebule wong duwe donya iku malah ndadekno maksiat. Ana wong duwe donya, duwe mobil, duwe wedhus akeh, wedhus didol malah digono dugem. Dugem ora, Mbah Bebas? Apa, Mbah, dugem? Malah pur gak roh pur iku apa dugem? Gak roh pur. Dugem apa? Gak roh. Dunia mbah gelap mbah apa gak roh aku ya. Gemerlang ya. Pokoknya intinya elek, ini elek ya. Jadi justru anane duwe, anane Pangeran iku dibantah karo menungso iku mergo menungso iku diwehi dhuwit karo Gusti Allah. Jadi piyambake niku duwe pikiran, berarti nek ngono asal usule maksiat iku mergo wong duwe duwe. Makane iki ana siji santri sing kaya ngono. Jadi piyambake iku mlaku-mlaku nang donya, ternyata piyambake nggak ada kepahaman bahwa wong sing duwe dhuwit iku justru wong sing iso nolak apik. Duwe mobil, ya dienggo mlaku-mlaku golek apa ngono ya. Iku nek duwe Jadi diputuskan nek ngono sing marai elek dhuwit. Wis deal. Lah sing sijine iku kondo, yang sijine kondo. Piyambake mlaku-mlaku nang tembang. Mlaku-mlaku nang tembang tok pinggir alas. Lho ya jebule wong sing iso umroh, wong sing iso kaji, wong sing duwe duwe. Lho ngono iku berarti piye? Iso kaji duwe dhuwit. Ya, ana sing umroh duwe dhuwit ya. Berarti nek ngono piyambake niku ana wong sing bangun masjid, ana sing bangun madrasah mergo wonge duwe dhuwit. Memutuskan bahwa nek ngono berarti asal usul wong taat nang Gusti Allah iku nek duwe dhuwit. Wis iki sing santri kedua. Sing santri ketiga piyambake menelusur macem-macem. Ana wong duwe dhuwit ya iso maksiat. Ana wong duwe dhuwit ya iso taat. Berarti nek ngono piyambake ndek kesimpulan dhuwit iku iso dadi apik nek diniati krana Gusti Allah. Semono uga dhuwit bakal dadi elek nek ora diniati karo Gusti Allah. Dadi elek. Saiki wong ngerumat wedhus. Kaya Mas Kiai nduk paring ya. Ngrumat napa wedhus. Ndekne ngrumate iku krana ben bathi, apa krana panci nglakoni perintah Nabi? Apa perintah Nabi? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Sapa wonge sing melasi makhluk nang bumi, berarti wong bakal diwelasi penduduk lah. Saiki karek niatmu mung golek bathi, apa mung melu tuntunane Kanjeng? Jadi padha-padha bentuke angon wedhus, ning kadang-kadang wedhuse iku ana plakate Allah, ya ana kadang plakate nafsu. Dadi nek ngono kesimpulane sing nomor telu iki wong iku apik orane karek ni. Kalau di dalu iku tenggene gandu kondo. Gandu kondo. Wong iku termasuk rugi-rugine wong iku nek ora iso ngrasakno enake panganan. Wong iku rugi-rugine wong iso tuku panganan nanging ora iso ngrasakno nikmate panganan. Sampeyan suweneng sate, ora iso ngrasakno nikmate, nganggur. Sampeyan seneng mobil, barang duwe mobil ora iso ngrasakno nikmate mobil. Semono uga sampeyan ku jare mulai cilik sampai iki Islam. Salate ping pira? Ping 5 sing wajib. Lah, kok ora iso ngrasakno nikmate salat, berarti awak dhewe iki wong sing rugi. Rugi ta mboten? Rugi. Lah, supaya awak dhewe iku iso ngrasakno nikmate salat, nikmate ngibadah, bolan balenono ngibadahe supaya awak dhewe menemukan, cara basane Pak Banser, klu. Karo klu ta ora? Roh klunya ngibah. Alah, iki nek por gak roh iku klu iku apa, gak roh intisari ning ibadah. Jadi roh nikmate sate, roh nikmate numpak mobil, roh nikmate ngibadah nang Gusti Allah. Saiki wong Islam sedina sewengi duwe kewajiban salat nunggone Allah, nyembah nunggone Pangeran iku ping pira? 17 rakaat. Berarti ki wis bolak-balik 17. Pitulungane Allah kang Maha Welas. 17 pitulungane Allah sing ora telas-telas. Makane gandulan 17. Ya ngono, ganduli wae, ora entek-entek ya, tenang ya yo. Sedina ping 17 rakaat. Iku kudune wong wis iso ngrasakno, ya. Saiki salat sing wajib sedina ping 17 rakaat. Durung sampean mulai jam 7 isuk sampai jam 10 awan minimal mergawe. Sing mergawe iki golek rahmate Gusti Allah. Nek mergawe iki golek rahmate Gusti Allah, berarti mergawe maculmu dihitung ibadah krana Gusti Allah. Berarti wis mau bolan baleni. Ya wis mau bolan baleni ngibadah nang Gusti Allah. Kudune sampean ku ya wis iso ngrasakno nikmate ibadah. Kok isih urung iso, berarti ngibadah liyane ditambahi maneh. Wis macul ngibadah, salat ngibadah, mergawe ngibadah. Kok isih urung entuk, iki piye aku? Ke turu. Turu niatono ngibadah. Supaya uripmu iki selalu ing dalem niat nyembah karo Gusti Allah. Engko suwe ning suwe awak dhewe mesti entuk apa? Nikmate ibadah. Nggih, niku wong termasuk wong sing paling rugi. Lah ya, wong bakal rugi. Islam mulai cilik sampai tua kok iso urung roh maknane dhuwit iku piye? Ya. Mulai cilik sampai tuwek kok urung roh maknane duwit. Donya iku apa? Donya apik orane karek niate. Nek niate kanggo apik, kanggo Allah, ya dadi apik kabeh. Berarti iso muga-muga ndang nemokno intisari ning ibadah. Nggih. Makanya santri niki karo gurune dikon, "Wis congke metu KKN. Kowe nemokno sejatine urip kaya apa?" Akhirnya balik niki. Sing loro cerita ngeten, "Guru, jebule iku anu donya marai maksiat kabeh, wis pokoke donya wis bento kabeh," sing ngono. Ya wis, Cung. Minggir kowe. Sijine yang ngono, "Ngeten, Guru, ternyata donya iku iso ndadekno taat kabeh." Ya wis, tak tampa. Apa jenenge iku? Tak tampa apa pendapat. Sing nomor 3 pendapat apa? Duwe elek ora karek niate. Akhire ya wis, Cung, kowe sing loro balik nang pondok kowe, Cung. Sing siji lulus. Jadi sing siji ku lulus mergo apa? Roh sejatine duwe. Jadi sampean iku duwe tangan iki lho, tangan. Iso ae tanganmu iku iso dadekno elekmu, ya iso dadekno tambah taatmu. Karek niate. Bokongem sing gudiken iku lho. Nek monggo lungguh kanggo ngaji lho, gudheg sing gatel. Saya guatel monggo lungguh ngaji, saya ganjarane gedhe. Ayo sapa sing gatel iki? Ya, paham nggih? Jadi maknane karek niat. Lah niki supaya dibolan-baleni nggih. Mula pentinge wong iku duwe pemimpin utawa duwe panutan. Saman gak ada pemimpin elek. Duwe pemimpin elek ya elek. Tapi sing kedua luwih ringan timbang sing kawitan. Maknane luwih apik. Mergo mriki dipun ngendikano, ngendikane Amr bin As, waliyun ghasub khairun min fitnatin tadum. Ngendikane pemimpin garangan. Oh, cara bahasane ngono, pemimpin garangan luwih apik timbang gedene fitnah sing terus-terusan. Ayo, ya, balik ya. Pemimpin sing garangan luwih apik timbang gedene fitnah sing terus-terusan. Jadi nek ngono, pemimpin kok dolim, kok korupsi, luwih apik. Jajal gak ada pemimpin, sesuk dibom karo Amerika ya. Dibom karo Amerika, malah ana negara boneka. Berarti ranti pemimpin. Jadi apa wong boneka? Nggih. Dadi luwih apik duwe pemimpin sing garangan, ya, timbang fitnah iki terus-terus. Ya wis, sampean duwe RT rada garangan sithik-sithik ya ben. Mergo saiki zaman saiki 2026. Sampean ora ngarah iso umroh, ora ngarah iso kaji, ora ngarah iso ngaji nek ora garangan. Ayo kowe saiki, dong. Ora ngarah sampean iso ngaji, iso kaji, iso umroh nek ora garang. Manane ngendikane Mbah Mun plek pas. Zaman akhir ora ana wong sing ibadah kejaba nglakoni dosa. Ora ana. Sampeyan ngibadah rupa iki, rupa apa iki jenenge? Ngingu wedhus ya, ngingu wedhus. Wong ngingu wedhus iku biasane mripate paling tajem nek karo ijo-ijo. Nah, iya ta ora? Mbok ijone nggone sapa? Wong dene ilinge wet. Oh, salah pokoke ya digantol ngono ah. Dosa ta gak dosa? Dosa iku rumasamu ya dosa. Tapi ya kudu kaya ngono, kudu mok lewati. Sampeyan ape mondok nang nggone sarang, ape mondok nang nggone sarang. Iku nglewati begenggek. Ya iya ta ora, eh? Nglewati macam-macam lho sarang iku etan iku jenenge ngomben. Kulone jenenge gondan. Ngomben karo gondan jaman semono, jamanku. Iku wong wedok-wedok sing lewat aja wong biasa. Santri ditawani, ya. Santri wae ditawani. Wis Kang, wolak-walik 500 ngono ya no. Iki sing tak cerita asal ngono iki ya. Wolak-walik 5. Jadi sarang iku iki pondok Mbah Mun, pondok Mbah Mun, Mbah Mun. Etane iku jenenge ngomben. Ngomben iku ya nggon ngomben. Wong sing ora patek duwe pakaian, daerah ngomben ku biyen. Jadi cara nganggo kotang, kotange anake, ya. Kotange anake. Mergo nek tawa-tawa. Jadi maknanya sampean ape lewat, ape mondok nang ngene Mbah Mun, Anda melewati dosa-dosa yang banyak. Ya. Sampean ape nang ngene Mekah, tetep kudu lewat bank. Bank itu halal apa haram? Mbah ya. Halal apa haram? Mbah ya ngono wis ya. Nek Mbah Mun ngendikane Aja ngalalno haram, aja ngalal apa ngaramno bank, ya aja ngalalno bank. Maknane mbah ya. Jadi maknanya sampean ape ngaji wis iso nglakoni dosa. Apa meneh ora? Ya, makane zaman akhir ku wong kudu nglewati dosa supaya iso nyembah nang Allah Subhanahu wa Taala. Ya kaya ngono. Makane nang kene pemimpin garangan iku luweh apik timbang apa fitnah sing terus. Ya, iki kuwi eling-eling nggih. Pokoke duwe RT ngono lah ya wis ben, sing penting nyatane duwe RT awak dhewe nek ngurus KTP ya kepenak. Jajal saya uga ana lurah, ora ana RT, ora ana sekdes. Sama ape umroh bingung kowe, apa meneh kelangan apa iku jenenge akte nikah, kelangan akte lahir, bar sampean. Ini fitnahnya akan terus menerus. Lah, timbang fitnah iki terus-terusan, alun duwe pemimpin garangan-garangan. Paham nggih? Wis kaya ngono. Makanya sampean niku ora iso pengen duwe pemimpin sing paling apik wis tangeh nganggo lamun mung zamane Kanjeng Nabi. Saiki pokoke sing luwih rada apik ngono lho, timbang sing elek ngono lah wis ya wis ngono ae. Golek pemimpin sing kaya ngono. Ku zaman saiki. Ngendikane malih, al-zulmu al-murattabu khairun minal adli al-musayyab fama baluka bi'aksil amri fihima. Kesalahan yang terorganisir, terus bahasa ngono. Kesalahan yang terorganisir iku luweh menang timbang kebenaran yang dibiarkan. Ya, az-zulmu al-murattabu khairun minal adli al-musayyab. Apa jenenge kesalahan sing diorganisasikan, duwe pemimpin, duwe bendahara, duwe macem-macem ya, iku akan lebih kuat timbang kebenaran yang tidak punya pemimpin. Kalah. Oh, saiki nanggone ndi TikTok nanggone ndi kakeh iklan perkara sing elek-elek akeh ta mboten? Iklan perkara sing elek iku luwih akeh. Tapi sing ngiklanno ngaji ora ana. Jajal sampean ana ngaji nang Tembang, endi sing promosi? Ora ana ya. Ora ana. Oh, besok nanggone Tembang sing ngaji iso umroh. Jajal ngono ana ta gak? Ayo. Ora ana. Jadi manane sampean keapian iku nek ora terorganisasi, ana pemimpine, ya ana bendaharane, ana macem-macem, Anda akan kalah dengan kezoliman yang punya pemimpin. Jadi maknanya pemimpin itu penting. Jadi apa nanti-nanti golek pemimpin, wong nek ape lunga-lunga kudu ngangkat pemimpin, Mbah, ya. Kaya nek bahasane umrah itu TL, apa? TL ya. Apa umrah mesti ana pemimpine. Engko sing bimbing perjalanan mulai kok kene sampai ke Mekah, ada pemimpinnya. Sebab apa? Apa kebenaran yang tidak dikumpulkan pasti akan kalah dengan kezaliman yang terkumpulkan. Paham ya? Wis kaya ngono. Jarene ngilmu sodo apa? Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi ngono ya. Iku lapor iku. Ngono ya, Bor? Ngono ya, kudu ngono. Jadi umpamanya nang daerah kene kok ada siji kedoliman, siji kemaudorotan, siji kedosan. Mbok ya sangka wong sithik-sithik iki lho. Wong sithik-sithik nglumpuk sing duwe keapian sithik-sithik dikelompok. Supaya iso nyaponi, kuat ngilangi kezaliman nang daerah. Ana sing iso bismillah tok, kelompokno. Ana sing iso amin tok, kelompokno. Ana sing iso rotib tok, kelompokno. Ana sing iso syahadat tok, kelompokno. Supaya iki dadi komunitas kebenaran sing duwe pemimpin. Aja malah mok nyek. Kono lagi iso sarungan wis ketak-kete ya aja kok. Paham ya? Lagi iso sarungan 2 dina wis omongane kemlinting ngono ya. Ya. Jadi makane kelompokno, makane pentingnya wong ku jamaah. Kadang wong ngelumpuk ngene iki tapi ngelompok, paham? Wong ngelumpuk tapi ngelompok. Lah nek dekne ngelumpuk tapi ngelompok, barokahe mung sak gelemok. Eling-eling. Kowe ngelumpuk tapi ngelompok, ya bener ketoke bareng-bareng, tapi tidak bersatu. Maka kalau tidak bersatu, barokah saiki. Umpama ana keelekan nang desa kene ora iso nyaponi. Mergo ibarate sapu sada bercerai. Kape nyaponi teletong ora iso, sapu merusak ya. Jadi makne wong iku tetep kudu duwe pemimpin, diikat menjadi satu jamaah atau komunitas sing raketang iki dhewe-dhewe bentuke. Ana sing ngene, ana sing ngono, ana sing dhuwur, ana sing ndek, ana sing sugih, ana sing ora, ana sing pinter, ana sing ora, kelompokno dadi siji, maka akan menjadi kekuatan kebenaran yang kuat, yang bermanfaat. Itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Qala Sayyiduna Tahir bin Hashim, ana ata'ajabu awalan fi madhi Syekh Umar Bamakhromah. Siji mangsa iku Umar Bamakhromah. Umar Bamakhromah itu duwe kanca, raket. Siji mangsa sing jenenge kancane Umar Bamakhromah iki ngelamar dadi pemimpin, presiden. Cara mono ngono. Akhirnya Mbah Umar iki gak cocok. Alah, wong kok dadi pemimpin iku apa? Pokoke ini gak cocok. Pokoknya dikritik pokoknya. Wong kok dadi pemimpin ya. Zaman saiki ana kiai kok nyalon apa DPR, alah wis titeni engko lagi ene ilang, oh kaya roh wae ya. Kaya roh wae. Lah nek ngono wong iku wedhus dadi wedhus ya. Ya. Jadi ngono. Jadi aja nek ngono sik aja. Jadi dekne duwe kanca sijine iku dadi pemimpin, dekne iku ya ngiyai. Ngritik senengane. Empol-polan dikritik, tapi ngritik apik. Ora tau ngelem blas. Siji mangsa piyambake niku ngelem presiden iki. Jadi Mbah Umar iki ujug-ujug ngelem. Lah iya, masyaallah tenan Umar itu luar biasa. Ngelem, ada apa ini? Dadi ana sing roh iku kaget. Aku ku heran. Mbah Umar iku selawase ora tau muji pemimpin. Dino iki kok muji pemimpin? Ada apa? Ternyata ditilik-tilik kok lamun ora ana pemimpin, justru negara ini akan kocar. Oh, berarti nek ngono pujiane Mbah Umar ya wis pas kanggo pemimpin. Gak ndelok Mbah Mun. Mbah Mun lho wajarane. Nek ora cocok lah karo presiden, tetep budal nanggone ndi? Nanggone Jakarta nalika diundang presiden. Ing atase Mbah Mun lho sing wis masyhur dadi wali. Zaman delok saya nenggone Maklah. Maklah iku zaman kula 2009. Kula 2009 teng Mekah iku mlebu nanggone makom Maklah kangelan. Angele ora karuan. Sajoke nanggone kono ana Mbah Mun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sakniki Maklah niku gampange pol. Kapan nang Maklah ape ngubling ape sujud ngono iso. Iku barokah nang Mbah Mun. Piye angel ora karo. Wis masyhur waline kaya ngono. Tapi Mbah Mun ku ngetokno cedhak karo apa pemerintah. Sampai Mbah Mun iku duwe pendapat. Bodoh kok gak melu pemerintah, yo ora kan. Wis pokoke pemerintah, Cung, yo. Bodoh ya melu pemerintah. Wis duwe sampean wis pajak bayar menteri agama macem-macem. Lah wis mau bayar kok ora mau nggo. Maknane rugi. Oke, jadi Mbah Mun itu punya pendapat bahwa saelek-elek pemimpin iku luwih apik timbang ora ana pemimpin, sebab nek ora duwe pemimpin madharate luwih gede. Al-Fatihah. A'udzu billahi.